Mbak. Aku tukune nang plelangan kono murah. Murah lho, Bude. Wah, asine nggon aku sik akeh. Murah, Mbak. 50.000 wae. Aku lho kae urung nukokno. Aku ki nek wak asin ora butuh lho, Bude. Butuhku bojo. Iso ora sampean golekne? Waduh, aku ya ora iso, Mbak, nek butuh bojo, Mbak. Wis tukunan lah, Mbak, iki, Mbak. Aku adole rewak asin ora adol bojo. Iwak tawar wae, aja wak asin. Ora eneng, Mbak. Iwak tawar ki larang banget iki 50.000 sampeyan reso nuku lho, kebacut lho. Akeh lho, Bude. Wis, Aku ki anak nukokno kae lho, Mbak. Aku ki ora ndek beras, ora ndek apa-apa, Mbak. Wis tukunan lah, Mbak. Jajan tak golekno duwite. piye to? Nang kono enek duwite sik. Kok sampean sih maksa lho. Ya wong ora ndek apa-apa aku. Ndang, Mbak. Ndang tak iwangi golek Duit duit tak joli sapu gelem ora? sapu. Heeh. Ya moh lah, wong aku butuh beras. Lah aku duit ya urung enek. Jajan Mbak Daganganku nenek. isik sepi lho, Bude. Iki tak joli sapu wae ya. Mau, Mbak. Lah nek aku kok arep masak sapu. Aku ora ndek masak blas iki, aku yakin ora ndek duit blas iki, Mbak. Tolong sih, Mbak. Mbak. Tolong sih, Mbak. Aku ora ndek uyah, ora ndek micin, ora ndek apa-apa sih, Mbak. Kayak sih, Mbak. Kayak aku nek kon tawani sapu aku kan masak sapu ora mungkin mateng to, Mbak. Kayak piye? Wis pel-pelan wae ora apa-apa wis pel-pelan. Mau, Mbak. Wis to. Kayak tiwul ya aku gelem masak kok pel-pelan masak-masakan ning sapu barang. Tiwul to jikok de to, Mbak. Tolong, Mbak. Aku ki jan usahaku kaya dikaya ngene to wong arep dagang ya kepengin ya alah ditukunen to siji wae aku ki wis sore peteng ngene ora ndek beras ora ndek apa-apa. Mbak. Jikokan duit to, Mbak. Beras wae tuker beras apa-apa lah 2 kilo. Sampai ini lho, dagang kok maksa lho. Sik tak jukone. Ya, alhamdulillah Mbak sepiro-piro Mbak. Jenenge wis peteng ngene, bojoku ya urung balik, anakku ngelih, urung madang, urung apa-apa. Alhamdulillah, payu, alhamdulillah. Ki Bude, duitku yo gur semene iki berase. Hah? Wis isoku yo gur semono. Kok semene? Heeh. Mikir kok 50.000, Wis Mbak. ora apa-apa lah Bude, hitung-hitung amal karo rondo wis. Ayo Oh, alah. balik-balik sik Bude. Bojo kon nuker bojo, malah iki berase digawani semene. Apa yo mateng dimasak nggo puyuh ngene iki alah ya, nolongsone uripku. Ana wong nulungi kok ya kaya ngono temen. Dikek beras sakmene ndok dhewe ndok. Alah nolongsone. Wis karep-karepe lah kono lah.